Mak info iki, info seputar Desa Kalitengah, Panggungrejo, Kabupaten Blitar, Mak ya. Wah, iki lho dalane Kalitengah saiki jan wis tenan lho. Pokoke akhir tahun 2025 kae jan sak Blitar rumangsaku wis pengaspalan kaya serentak lho. Mbuh apa ya ngekek ngentekne anggaran apa piye, ndak paham mau. Termasuk salah sijine ning Kalitengah iki, Desa Kalitengah iki. Iki jan jas tenan. Kene iki anu lho, Mak ya, Mbacem kae. Mbacem Sutojayan kae ngomong idul kae lho, ngliwati jurang Kendil kae, dalan sing munggah kae. Engko lek sekin terus munggah ngidul ya menggak-menggok, munggah medun dan lain sebagainya. Engko sampean tembuse kene iki masuk Desa Kalitengah. Ya lek sing lor dhewe kene iki desane, dusune Jemblong, Mak ya, desane Kalitengah. Ya lek salah minta maaf ngono lho, Bah. Keadaane ya wis ngene iki. Bah, jan wis tenan lho iki, adoh tenan, dawa tenan. Korea sing anyar sing di kerjakan pada tahun 2025 akhir iki dawa tenan iki, beberapa kilo. Ketoke lho 3 kilo ya lebih to, wong kat mulai masuk Kalitengah sampai teko kene jam los iki ya. Ya wis ngene iki keadaan lingkungan sekitar rumah-rumah warga, masyarakat Dusun Jemblong, Desa Kalitengah, Kecamatan Panggungrejo ngono lho, Mak ya. Ya matur suwun sampean kabeh ndelok videoku. Ngene iki deloken sampe entek ngono, terus aja lali dipidhet jempole ngono, Mak ya. Ya terus lek rung follow ya di-follow, sing rung subscribe ya di-subscribe. Didelok, diikuti iki videoku apik-apik sing rung tak upload iki sing apik-apik, mulakno ikutono. Ya wis, mungkin keadaane wis ngene iki. Mungkin sampean kabeh mungkin sing enek sing duwe apa jenenge kenangan ning kene ya komen, utawa mungkin sing duwe sing omahe kene, daerah kene ngene ya komen. Lek sak ngertiku kene ketoke kok Dusun Jemblong lho. Ya lek salah minta maaf, Mak ya. Wis pokoke sampean kabeh lek ngliwati dalan iki ya wis terus ngidul ngetan, wis pokoke mengikuti dalan iki ya menggak menggok munggah medun panjang ya pegunungan. Iki tembuse Panggungrejo lho, Mak ya. Waru siji sing wis tau tak spill kae lho, tembus iki kono kae ngono. Ya wis ngono, Mak ya, infone seputar Kalitengah, Panggungrejo, Mak.